pokoknya gak adang soalnya. Gak adang katanya nasi kemarin. Cuma didelok nasi ini anu ya apa? Keringetan jemek. Nasi ini keringetan, mari macul mas paling segone keringetan. Lah segone jemek. Tapi jare mbae jek kena dimakan ngono ku. Oh, le kita yo gak mau san yo. Le mboke sik mau dimakan itu. Kasih kenging gitu do. Kalian iki ne do ni. Iku sembarang iku. Tegas sama. Iki oleh warisan. Warisane wong Junatan. Garing ini mbah. Ngantek garing. Enak tadi mak mbah. Kuyui mbah. Ini lho. Aku lah anu pengen ini. Coba. Lauk. Coba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat, sehat, sehat dan sehat. Alhamdulillah. Kalau nggak sehat, kita nggak bisa belusukan keliling ya. Terus seperti ini. Ya, mudah-mudahan kita semua, saya, jenengan semua yang nonton diberikan kesehatan, lancar rezekinya agar bisa terus berbagi buat orang sekitar. Dan hari ini saya kasih tahu, kita mau ke rumah nenek ya, ke rumah Mbah yang rumahnya menyendiri di ujung kampung sendirian, neneknya sebatang kara. Masih ingat enggak? Lupa. Ya wes langsung kita ke sana aja ya. Iya wes. Oke. Yuk kita langsung ke sana ya. Oke, kita pindah. Ya enggak apa-apa wes. Enggak apa-apa. Keren-keren. Yuk kita berangkat. Bismillah. We'll be right back.
mati ya. Alhamdulillah kita udah sampai di rumah nenek. Ya, kita langsung ke sana. Pas tengah hari ini ya. Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikum. Apa kenapa? Mbak, mbak. Mbak E. Mbak E. Mbak E. Mbak. Mbak. Riki lo, Mbak. Ini beliau agak apa? Pendengarannya, pendengarannya kurang. Heeh. Nah, kurang apa? Kurang bagus. Mbak. Itu bu sini. Mbak E. Boe kalau gak kenceng gak denger. Salim sik to, mosok anake teko langsung ditinggal ngarep. Salim sik, salim anake. Kata jaluk salim. Nah. Pikene sis, Mbok. Lah, yo ngono ta, sayang sik ta. Oh, ngono. Aku. Wah, dene gandeng. Piye to, Pak? Aku. Kulo. Iki. Ditampi rezeki. Tak gawane rezeki, Mbok. Tak kuat. Ya wis, tarik dalem wis. Mbok nek ngene sih, Mbok. Mbok wis sini mawon, ngriki mawon, Mbok. Ngriki. Ngriki mawon, Mbok. Nah, ini, Mbok. Nah. Mbok di tengah. Aduh. Alhamdulillah. Akhirnya teko nang main boe, iki minggir tenan nang pinggir nang ujung kampung wis iki. Kesana itu udah enggak ada rumah wis, ini kebun wis. Belakang kebun. Boe wis mangan. Nek kuat ditumbaske anu lawuh. Tak tukokno rawon. Nah, lawuh. Enak ta ana duduwe. Nggih. Nggih. No, ya kudu dimakno anake cek seneng anake sinukokne. Tak dolang ta? Lah yo yo ta. Kaele ngomong wae ngene-ngene. Ya mboke soalnya lek gak kenceng, mboke ya. Mboke gak denger. Kali ya apa to wae tan. Kula. Sonten dalu. Lho, tumbah ni rawon. Rawon tak sekone. Ben dolang anake ta. Piringe cepakne piringe, ya wis. Tak niku. Mau temen itu. Nggih ta, ya perhatian nang mbake ta. Kene yo. Begini sih yo, kalau gurih sih mari kita pergi. Suanat, oke. Suanat, panas mbak, saya itu mbak. Alhamdulillah. Cuman masih inget nggak mbak ini siapa namanya? Kalau namanya lupa jangan. Nah, ditanya lagi dong. Asmane sinten mbak? Kulo supe, jenenge sapa aku lali? Aku ah. Oke. Kaseni. Oh mbak Kaseni. Kepian apa rong jero? Po, niku lali niku. Niku lali anak wedok lali. Anake lali. Biyen sampe gekno kopi. Pawone mati te njaluk kopi. Ya gampang lek nyumet tawon ae. Bae tan meh saiki bae rumah tono wis tak ramone cek kepangan ya. Heeh. Tak pek nombek rawon ya. Heeh. Jos. Ya. Jos. Karo ngasuh-ngasuh sik ya. Dene Bunegara apa Mbak Lina nyepane anu ya wis ya. Nyepane gemah bae. Lah ngringet ini sekone. Lho lah ya sego wadang iku. Jemek.
Iki jeme endong. Ora apa-apa. Kasih kenging ditedo. Kalian iki nedo ne. Iku sembarang iku. Tedas sampean. Iki oleh warisan. Warisane wong nggih. Junatan. Garing ini, Mbah. Nganti garing. Enak ta simak, Mbah? Kuwi bae. Ini lho. Aku lek anu apa ngene iki. Coba. Lauk. Wis ora sembarang. Keren di tawone digowo. Pancet. Ya pancet tadi iki mang apa? Ya. Mbok e luwe coba iki. Le kalau ngomong sama mbok e kalau gak kenceng gak kedengeran iki. Kita mangan dhewe kok. Sisi pisan. Pisan. Bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nyuapin mbok e. Ya. Bismillah. Mbok iwak embok, empuk mbok iwak embok. Iwak empuk. Heeh. Iwak sapi. Pun iku wae. Lagi mbasaken mbok ini ku amane kundeni. Ten mriko. Pendampet mriko. Eling mboke ta. Kune bal-balan. Nggih, eling mboke. Untuk kune bal-balan. Yo ngene iki bal-balan. Lucu kok kuwi iki jalan. Iki mbok. Kok iso bal-balan. Tak iwak mbok. Wis ora seminggu bakal. Kelamut, Mbok. Rawone anu. Kae dodone, Mbok. Pe dodone yo. Ya apa. Enggak, umek titik iki mang. Titik. Mbok ecek. Oh, sampean yo gak adang ngono kok. Mbok ecek warek didulang.
Mboke gak adang soalnya, gak adang katanya nasi kemarin. Yo mah didelok nasine anu ya, apa? Keringetan jemek. Nasine keringetan mari macul Mas paling segone keringetan. Lah segone jemek. Tapi jare mbae jek kena dimakan ngono ku. Oh, le kita yo gak mau san yo. Le mboke sik mau dimakan itu gitu ya. Eman jare sik sak tumpu ya. Mbok. Mbok. Kayak ini ya.